Kowe ngapa ya Dur? Lekane adeng maju. Heeh. Kula belum anu menceng maju lho. Blubuk. Ngadepi Anoman. Anoman ketemu kali kula terus dheweke niku mele-melene Anoman. Cuy cuy cuy. Kula bingung, untune putih-putih ketok kabeh. Terus kula njegok kaya kilek. Munyuke mlayu. Suweneng suwe munyuk niku mboten wedi kilek. Ha kuwi tandane nek kowe ora tau ngerti ledek ketrek. Kowe wis tau ngerti urung? Nanggap ledek ketrek kae munyuke numpak kire. Moco. Heeh. Dadi nek munyuk kuwi ora wedi karo kire malah kadang kala sok kekancan. Lha kuwi lho, apike kewan ki nang kono kuwi. Munyuk kuwi sok kekancan karo kire. Menungso kon kekancan kok angele ra jamak-jamak. Beda penemu, beda ide wis nesu-nesunan. Mongko wong tuwa iki kalah karo cah cilik. Kok ijo? Cah cilik kae nadyan tutuk-tutukan watu ning ora ret 5 menit dodolanan meneh. Nenek wong tuwa iki kepengkok swara sithik kuwi neng-nengan tetaunan. Betul ya cangkem sampeyan, Gus. Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkemke. Maju meneh. Boten kalah kula punen. Cuma manggaaken, Mas. Wah. Lah ngerti nek mungsuhe Anoman. Mungsuhe Anoman ah trimo bali kula. Nggo ngopo teng kutha lungguh malah mlekoso. Al-Fatihah pojok kiseno nuturho. Bismillahirrahmanirrahim. Sun jagat wasisaning Ubadara, paman. Paman Hario Sengguni. Ayo ndadekake kagiyat pekeniro si paman ingdung siwit isun biji mangarsomo paman Hario Kepatihan. Kawo ono ningging kirana Prabu. Sakalanggung gurawalan panampinipun ing abdi Kepatihan dupi kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngestina. Wonten ing Jawi sanget kuatos ing manah pindoron salomba pinanjaring alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka kepareng ing bapa cumadung dawuh kadiparan hanggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula ing madyapada wonten ing delahan menawi paduka ndangu babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kaptiakara luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka. Katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing Kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir. Kawula nun inggih. Dadosaken bombong raos sing manah ora liwat pakaran ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno anggone ngadhep ngarsaning sun. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing Kepatihan nggih anak Prabu Ngastina. Bapa Penembahan Durna. Sarawu jengandika bapa Penembahan Durna kasekecakno anggen jengandika lenggah madaning datul ya negari Ngastina bapa Penembahan Durna. Kos wala sila bertobos walu kimbel semorante hawelok lun muni ngeger sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing saka lima wonten ing datulaya praja Ngastina namo keparing ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Penembahan Durna kula nan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing saka lima wonten ing dalu ya praja Ngastina menika. Miwah kakang Prabu Karna ing awangga. Sawetawis lenggah wonten ing dalu ya praja Ngastina asu ing dados napas asat ing dados riwi. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah kakang Prabu Karna ing awangga. Kawula nuwun yayi. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing awangga. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina.
Sampun kula tampi karya bumbung raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina Kakang Prabu Karna ing Ngawungga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngresi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Aulukna lho niki Kanjeng Koko Prabu. Sampun mboten kirang rayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo dene lan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Mustak tumpuk siat diatur bekti. Ora liwat pangestuning pun Kakang Pratakna mring sanggyan ingkang padha sibu. Lan tatanan sanggyan ing kawula Nayaka lan Sentana. Aja nganti ana ing padha sawur manuk. Jenenging senadya babarake wigatining pasewakan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Duryudana. Nun mangke yang dereng sawetawis dangu rawuh jengan diku Kanjeng Eyang Atalkondo ingkang wayah ing Ngastina ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Eyang wonten negari Ngastina. Kanjeng Eyang Eyang Mahatmur Siwara Bisma. Ong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Iya ya, Putu Prabu. Banget panarimaning pun Eyang. Dene sawaning pun ana ning Praja Ngastina dina samengko sinugata panembrama saka Putu Prabu Kurupati. Lakuku saka kental kondo tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Mung kepareng aku ngaturake pudya pangastawaning pun Eyang ngetal kondo tampanana Putu. Lha pundi engko jimat dayanana ing kasantosan. Namun ngandhatosaken gugup gagap guragapan raos ing manah. Dene dinten samangke jangan diku Kanjeng Eyang kepareng rawuh. Monggo tanpa cecala ingkang saderengipun handhatosaken kakiyat sotaning manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana Kanjeng Eyang. Mengku raos kados pundi? Bilih paduka Kanjeng Eyang paring dedukan dhateng ing wayah. Monggo kula aturi paring dawuh. Badhe kula tampi kanthi lega legawaning manah. Nanging menawi rawuh jengan diku Kanjeng Eyang mligi tetinju dhateng Praja Ngastina. Namung atur panuwun ingkang saged kula aturaken dhateng jengan diku Kanjeng Eyang ing Ngetal Kondo Eyang Mahatmur Siwara Bisma. Duryudana wonten timbalan. Kiraku wong sak Ngastina iki wis padha ngerti kabeh. Nadyan Bisma kuwi mapan ana ing Ngetal Kondo. Nanging aku kuwi jejer putra bumi negara Ngastina tekesi. Negara Ngastina kuwi bumi kelahiranku. Negara Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Nadyan saben dinane Begawan Bisma kuwi mapan ana ing Ngetal Kondo, nanging pendak-pendak aku duwe rasa kangen lan kepengin niti priksa kelawan kahanan negaraku iki. Duryudana, mula yen to pendak-pendak Begawan Bisma sowan ning Praja Ngastina, aja ana tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Ya mung merga nggonku tresna kelawan bumi kelahiranku iki, Kurupati. Maturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten ingkang wayah ing Ngastina jumadung dawuh, menggah kados pundi kawontenanipun negari Ngastina sasampunipun dipun asta dening ingkang wayah pun Kurupati. Mugi keparenga paring dawuh ingkang tetelo Kanjeng Eyang. Ngono, iya. Yen pancen kaya mengkono pandang ning Putu Prabu, yen upama aku matur, apa kira-kira Putu Prabu ora gelo penggalihe. Menawi menika, Pak pangandikanipun Kanjeng Eyang badhe kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Yen pancen kaya mengkono midhangetno. Kepareng aku tak rada maju nggonku sowan ya Putu, supaya aja nganti duna dungkap panampaning Putu Prabu Ngastina. Nggonku ngonceki babakan negara Ngastina. Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang Atal Kondo. Hendra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Oh,
Sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Kurupati wonten timbalan yen ta wis entuk purbawasesaning Saka Putu Prabu nggonku bakal ngunceki negaraku Ngastina tak wiwiti naika Ngastina diasta dening sawarga pamanmu ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana Ngastina iki kondang kuncara kajana priya ngibarate jagate nganti kebrebeken marang ngembandanging negara Ngastina ya ageng ya agung. Apa ta winastan ageng sabab Ngastina kuwi jembar agung kuncaraning praja nganti tekan manca praja wekasan akeh kang padha lirip akeh kang padha kedanan karo kahanane negara Ngastina iki nalika diasta dening pamanmu Prabu Pandhu. Inggih. Nalika Ngastina diasta dening wong tuamu ya kuwi Kaki Prabu Destarata upama Muduna upama Muduna kuwi ora sepira. Mergo ora ketang sithik Destarata tautate ngangsu kawruh babakan paprintahan marang adine lanang ya kuwi Prabu Pandhu. Mula Muduna kana negara Ngastina ora sepira. Nanging bareng Ngastina iki diasta dening Putu Prabu Duryudana Kurupati. Upama aku matur apa kira-kira Putu Prabu Ngastina kuwi ora gerah penggalihe, kula dri paring dawuh ingkang tetelo. Menika dados pamecut tumrapipun ingkang wayah pun Duryudana. Bagus. Yen to kowe isih nampa panyacat, isih nampa panyedha, tegese Putu Prabu isih gelem didandani. Lah, yen kepengin prisa Ngastina nalika diasta dening Prabu Pandhu, nalika diasta dening wong tuamu lan nalika diasta dening Putu Prabu Ngastina iki sungsate adoh banget. Sungsate adoh banget. Kurupati wonten dawuh. Ngastina kuwi ora larang sandang, ora larang pangan. Ngastina kuwi ibarate kaya dene winih ingkang binekta kukila miber tiba ning lemah. Bakal tukul angrembaka. Dadi tumrap aku yen nganti kawula Ngastina kuwi kurang sandang, kurang pangan kuwi nuwun sewu, ora kok perkara lemah Ngastina kuwi ora subur, ora kok perkara lemah Ngastina kuwi ora iso ditanduri ning kebangeten peperintahane. Kebangeten peperintahane. Inggih. Pendhak aku suwanana ning praja Ngastina sing tak sumurupi para kawula padha regejegan. Padha para kawula akeh kang padha bentak sirah. Para kawula kana-kana ming padha memungsuhan, padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Mongko bareng tak takoni perkarane apa? Perkarane mung perkara sepele. Yen ora sandang ya pangan, yen ora pangan ya babakan wujuding brana picis. Iki nandhakake yen to kawulamu durung tentrem, kawulamu durung ayem. Mongko bola-bali yang mengetal kondo wis paring dawuh kelawan sira Putu Prabu Kurupati patang perkara nggir. Patang perkara wong kang dadi pengareping para kawula kuwi kudu nglakoni patang perkara. Siji, yen sira wis mengku
tegese yen sira wis dadi pengareping praja, tegese wis mengku derajat lan pangkat. Aja lali kowe kudu mangku. Sing mbok pangku sapa? Sing mbok pangku ya kawula sing akeh banget mau. Kowe kudu saguh mangku marang para kawula. Yen wis bisa mangku, kowe dadi ya pengareping praja sing bisa momot. Momot kuwi apa? Madahi apa wae. Tegese momot, kowe kudu bisa madahi marang wewatekaning kawulamu ingkang sepirang-pirang. Mongko wewatekane dhewe-dhewe, kuwi kudu bisa mbok mot ana ing lahir lan batinmu. Sakwise momot, kowe kudu bisa momong. Elinga Urupati. Wong dadi pengareping praja kuwi ora kok kowe lungguh dampar sila tumpang kowe menang nepak bun-bunaning kawula kuwi ora. Ning kowe dadi pamomonging para kawula. Apa kekarepaning kawula sak bisa-bisa mbok turuti. Yen patang perkara ya kuwi mengku, yen wis mengku mangku, yen wis mangku momot, yen wis momot kowe dadi bisa momong, kuwi tok lakoni kawulamu ora ting slebar ora karu-karuan kaya ngene iki. Kawulamu ora bakal kekurangan, kawulamu ora bakal kecingkrangan. Iki angka siji. Akeh para pinter pendhita resi winasis kang nyebutake yen kowe wis dadi nalindra pangareping para kawula, kowe kudu tata. Tegese tata, pinter meranata marang sagunging para kawula, manut karo pambegane dhewe-dhewe lan manut karo kekarepane dhewe-dhewe. Sakwise tata kowe kudu titi, titi naliti marang sakaing perkara eneng kawulamu. Sakwise titi kowe kudu titis, tegese titis kuwi kowe kudu bisa mratitisake paningalmu nyawang marang mubah musik ing para kawula. Aja kendhat tansah titi, naliti sakaing perkara lan ingkang pungkasan kowe kudu tutus. Tutus kuwi apa? Tutus kuwi tali. Kowe dadi tali bisa naleni marang kawula dase. Yen kabeh mau mbok cakke, ngestina kuwi dadine apik. Ning kowe ora kok Urupati. Sing mbok sanding ming nara praja sing cedhak karo kowe, ming nara praja sing pinter mbombong karo kowe, ming nara praja sing iso nyenengake karo kowe, nara praja liyane sing ora cedhak karo kowe mbok singkang-singkang. Kowe tedhak ning nggone kawula ya ora ngertau, sing pok caketi ming kawula sing mapan ning kutha, sing mapan ana ing karang pradesan, sing mapan ana ing gunung-gunung, ora tau mbok rawuhi, ora tau mbok titip priksa. Mongko ngerti yo. Kowe kepengin dipercaya dening para kawula kuwi janjane kowe ora usah ngetokke brana picis sing akeh. Ning kowe tansah caket marang para kawula. Ragon natine. Gendongen rasaning para kawula. Yen kowe bisa ngrogoh atine kawula, kowe bisa nggendong atine para kawula, wola. Ora usah mbok wenehi dhuwit akeh. Kawula kuwi bakale tresna karo kowe mergo apa? Mergo rumangsane wis digatekke karo ratune, wis digatekke karo pengarepe. Kang mangkono kawula uga bakal gatekke kelawan kowe. Lah kowe ora tau gatekke kawula, kok kowe kepengin digatekke kawula kuwi saiki aku tak takon. Kuwi cara ngendi? Mongko wong Jawa nyebutake, nek kowe moh dijiwit aja sok jiwit, nek moh ditabuk aja sok nabuk. Inggih. Aku tak takon. Kanjeng yang badhe paring dawuh menapa? Kahanan ngestina kok kaya ngene iki janjane piye? Janjane biyen-biyene piye? Kula sampun dawuh kaliyan Paman Harya Sengkuni supados niti priksa dhateng para kawula dasih. Lah nyatanipun kawontenanipun para kawula tetep kados mekaten menika. Lah kowe kongkon kok Sengkuni? Coba aku saiki tak takon. Yen perlu lumpukno wong sak ngestina iki, sapa sing percaya karo Sengkuni? Wis ora ana ning betekne Sengkuni iki cedhak karo kowe, ora ana wong sing wani ngagro-agro, ora ana wong sing wani ngogak-ogak karo Sengkuni, mergo Sengkuni kuwi cedhak karo ratune. Coba to, kowe adoh karo Sengkuni, Sengkuni iki wis digantung kawula ta. Inggih. Klane wen sewu penemban. Piye? Menawi dipun keparengaken kula badhe sumala atur. Yo, piye aku tak takon karo kowe. Menawi jengandika menika nglepataken dhateng kula menika kelintu. Lho,
klerune nggon napa? Amargi kula nuwun sewu. Kula menika leres tiyang nomor kalih wonten negari Ngastina. Nanging sampun ngantos kalepatan menika dipun tujuaken dhateng kula piyambak. Mergi Sentana Nayaka Ngastina menika kathah sanget. Anak Prabu Duryudana paring dawuh kalian kula, kula dawuh kalian Sentana lan Nayaka. Tegesipun ingkang sok remen nggenggokaken dawuh Nalindra menika mboten kok kula, nanging kula Sentana Nayaka Ngastina menika ingkang sami nggenggokaken dhateng dawuh Nata Ngastina. Lah saiki aku tak takon karo kowe, sing milih Sentana Nayaka Ngastina sapa? Lah menika kula. Kula ingkang milih. Lah tegese pancen mbok pilih sing cocok karo rasamu, sing cocok karo atimu kuwi tok angkat dadi Nayaka Sentana, ning sing wong apik-apik mbok singkirke. Mengko mundak dadi nyandung trimpet karo apa kang dadi kegayuhanmu, rak ngono to kuwi. Estu penemban kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Iya. Piye? Babakan perkawis negari menika menawi mekaten dawuhipun Kanjeng Eyang, kula mboten badhe selak. Wiwit dinten samangke kula badhe bangun miturut dawuhipun Kanjeng Eyang. Nanging kula nyuwun dawuh babar pisan kados pundi anggenipun badhe ndandosi kawontenan negari Ngastina. Kurupati wonten dawuh. Apa Kurupati ora mireng? Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi woro pawarta binandunging Karna. Yen to dina samengko Jawata bakal matedhakake pepakem tumraping para Nalindra kang aran pepakem Makutha Rama. Monggo ingkang dadi lantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama mau ora lek coba mung ana Brahmana Anyar katon. Brahmana Anyar ingkang mapan ana ing ereng-erenging Gunung Kutharunggu ingkang peparap Begawan Kesawa Sidi. Kurupati, yen kowe kepengin negaramu kuwi dadi apik, negaramu kuwi dadi becik, kowe sowana ning ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi, seseda ana Sang Kesawa Sidi. Kowe meguru marang Sang Begawan Kesawa Sidi nganti kowe diparingi pepakem Makutha Rama. Yen sira putu Prabu santuk pepakem Makutha Rama, pepakem mau yen mbok gunakake srana kanggo gegaran peperintahmu ning negara Ngastina, Ngastina kuwi bakal dadi negara ingkang becik, Ngastina bakal dadi negara ingkang apik. Matur sembah nuwun. Nanging gandeng kula menika Nalindra, kula badhe tarosan lumin kalian para sepuh. Kuwi luwih prayoga. Mula gage, sapa kira-kira sing ora sarujuk yen to sira putu Prabu gayuh pepakem Makutha Rama? Paman Hariya, wonten dawuh. Menggah pemanggipun Paman Sengkuni kados pundi? Sanesipun rumiyin nggih. Kula wingking piyambak kemawon. Bodhuna. Wonten tibaran ngadhawu nggih. Menggah pemanggipun Bapa ing Sukalima kados pundi anggen menapa kula kedah gayuh pepakem Makutha Rama? Kentos walu gimbol monyor-monyor duk ten kula lonta dalas salah dadi menara raja pulang baling menika ngaten nggih kula ming dados dawuhipun Sang Mahapura Siwara Bisma menika pranyata jap sawetu nggiling brahmana ingkang awas paningalipun titis pangandikanipun mila tumraping Bapa ing Sukalima menika ming dados dawuhipun Sang Mahapura Siwara Bisma menika saenipun paduka anak Prabu Duryudana anyendikanana tumuntun mandhap saking dampar bidal wonten ing areng-arenging Gunung Kutharunggu sawangsang Begawan Kesawa Sidi ing wigatos nyuwun pepakem Makutha Rama. Kula nuwun mampunten nggih. Menapa sampun dados dawuhipun Sang Mahatmur Siwara Bisma menika nyata kepara saestu jejering Nalindra paduka menika kedah tanggel jawab babakan sae lan botenipun negari Ngastina. Menawi paduka anak Prabu kepengin negari Ngastina menika dados praja ingkang ageng tur inggih agung Kuncoro Hanjayeng Bawana inggih kedah ginakaken pemerintahan kanthi gegaran pemakem Makutha Rama menika kala wau. Kosik. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Sampeyan kok teteh babakan pemakem Makutha Rama niku wis ngerti sadurunge napa ngertos merga saking pengendikanipun Sang Mahatmi Mahatmur Siwara Bisma. Lho, kula pun ngerti sadurunge. Nek ngerti sadurunge kok ora paring pangandikan. Mengenteni sabdaning Sang Mahatmur Siwara Bisma. Kula ajrih kalian wisesaning praja Ngastina. Wisesaning Nalindra Ngastina. Menawi ngantos kula ngrumini dawuhipun anak Prabu Duryudana, dosa napa sing kula sandhang? Nek ngonten sampeyan wis pono babakan pepakem Makutha Rama pon.
Pepakem Makutara mau menika menapa? Pepakem pewarah. Kagem sinten kemawon ingkang ngasta bawat perintahing praja. Ginakaken pepakem menika kana wau. Makutara mau. Makutara mau. Niku tegese makutha menika sandangan ingkang diagem wonten ing mestaka. Menika makutha. Rama. Rama menika bapak. Dados makutha Rama menika nuwun sewu, menika Wahyu Pecis. Wahyu Pecis senengane kok meng ngawur lho. Sampeyan iku nek omong nuwun nek paring pangandikan kok meng sakepenake dhewe. Mawi kang Bapak saka 5 sarujuk kemawon, nggih. Sarujuk kemawon. Kakang Prabu Karna. Yayi. Mboten menawa bar babisan dateng pangandikan Bapak Durna menawi cara kula menika lampah ing prayogi. Ingkang sami dipun ngendikaken sangke kiyang Begawan Bisma. Yayi Prabu kedah ngendikani menawi dados dawuhipun Sang Begawan Dewa Broto. Paman Haryo. Wonten dawuh nggih. Kandun sakandika Paman Sengkuni. Kula kedah kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sami nyebat wonten wahyu, wonten kanugrahan ingkang kedah dipun gayuh menika kula nuwun sewu. Menawi cara Sengkuni kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang nami wahyu, mboten nate pitados kaliyan ingkang nami kanugrahan. Mekaten. Nggih, nggih. Paduka menika sampun dados nalindra. Cara ngginakaken pemerintahan kados menapa menika wonten ing pangwaos paduka. Badhe ngginakaken pemerintahan cara paduka anak prabu menika wonten ing purbawasisanipun anak prabu Ngastina. Nek cara kula lho, menapa mboten saru ing ngatasé panjenengan menika Nalindra Gung Binatara. Ing ngatasipun paduka menika Nalindra Kuncara. Sinten ingkang mboten tepang kaliyan Nalindra Ngastina Prabu Diridana. Lah kok lajeng sesedokan nyembah dramaipun pendhita ingkang nembe kemawon mesanggrah wonten ing Gunung Kutharunggu menawi cara kula menapa mboten damel lingsem. Kula nyuwun mapunten lenggir. Menika namung pamrayogi kemawon. Paduka menika sampun mboten kirang menapa kemawon. Derajat pangkat sampun rinegem. Bebasan dengan dika menika ngakai jagat kemawon saged kelampahan. Bondo donya sampun tumpuk matimbun-timbun mboten badhe telas pitung turunan. Lajeng ginanipun menapa kok dadak ketayalan golek wahyu golek pepakem. Menawi cara kula panjenengan ing gadahi pangawas wetah tumraping negari Ngastina. Pemerintahan paduka menika ing dipun estokaken dening para kawula. Perwara kawula niku kepenak menapa mboten menika namung pambudidayanipun kawula piyambak-piyambak. Lah nek panjenengan kudu nanggung uripe kawula sak negara kaya ngeten iki sinten ingkang badhe kapintunan namung panjenengan piyambak. Panjenengan menika sampun blabalumo sampun paring dedono menapa kemawon dhateng para kawula ya mung kawula Ngastina menika menawi tumrap kula ingkang kedah dipun lepataken wis diparingi apa-apa ora digunakake kanthi becik ora digunakake kanthi apik nuwun sewu menika cara kula menawi cara kula panjenengan lenggah kemawon wonten negari Ngastina mboten sah ketayalan tekan nerenging Gunung Kutharunggu suwita dhateng pendhita anyar ya nek ngelmune menika nyata nek ngelmune ora nyata arek malah kewirangan panjenengan Nalindra kok suwita sawijining brahmana iki ngelmunipun mboten nyata menika tumrap kula wirang bebarang badhe cinacating jagat pinaya ing sami lungkir. Kagat risang kapirangu rinanggul kinembet kembet ong dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong ya si tukang nasing das ing ong ong jagat dewa batur matur sembah nuwun paman Haryo Sengkuni sampun keparing keterangan dhateng ing putra pun Duryudana yang piye putu ngemuti datang menemui sambutipun ngendikakan paman Haryo Sengkuni
tumrap kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah badal dawuhipun Kanjeng Hyang Mahamur Siwara Bisma. Kula petang-petang boten wonten ginanipun kula minggah wonten ing arga kutha Rungkung gayuh kanugrahan. Kula sampun dados nalindra, kula sampun gadahi wewenang boten wonten ing ngungkuli wewenangipun Duryudana. Tur tumrap kula, kula menika dadi nalindra wis paring dedana dhateng kawula kula nanging jebul kawulane sing ora gelem budidaya. Nadyan didandanana sedina kaping 7. Nadyan Duryudana kudu gayuh kanugrahan menapa kemawon nek kawulane ora gelem budidaya, tutur ketawur ora ana gunane. Mula kula nyuwun pangapunten menawi dawuhipun Kanjeng Hyang Paripaksa kula boten saged nyendikani. Meten peprintahipun Duryudana menawi kersa gesang teng Ngastina nek ora gelem urip nang Ngastina iki monggo kula aturi kesah saking negari Ngastina boten dados menapa Kanjeng Hyang. Sidam sekaring bawono langgeng Purupati Purupati wonten timbalan ngerti ya kaya ngene kang dadi wuwusing tembungmu aku mau ora bakal akeh-akeh nggonku nuturi marang kowe satemene nggone pun yang sowan ana negara Ngastina mau pancen tak jarak aku pengen tutur-tutur aku pengen dandan-dandan negara Ngastina nanging jebul pengarepe Ngastina wis wegah nampa marah nampik pitutur becik. Kowe takon gayuh pepakem aku Tarama kene ada bebaran peperintahanmu wae kowe ora saguh. Wangune ucaping Begawan Bisma wis kalah mandi karo ucaping Patih Sengkuni. Ya wis ora apa-apa Kurupati. Ora dadi ngopo. Yen ngono wis ora ana gunane nggonku dandan-dandan negara Ngastina. Wis ora ana gunane nggonku kepengin dandani kahanan negara Ngastina mergo nalindrane wis ora iso didandani. Sekecakne nggonmu lenggah. Yen kowe ora gelem gayuh pepakem aku Tarama tak etunge telung kedheping paningalku yen Ngastina ora ambruk aja dundang Begawan Bisma pangandhani. Wingis katon lir landhep ing Trisula netra Markata lir kabaranang Baduna wonten dawuh kan sajae Kanjeng Hyang Bisma duka. Menika sampun apal. Kula menika sampun niteni dhateng pewatekanipun Sang Mahamur Siwara Bisma. Menawi rembakipun boten dipun tampi, tumuntun piyambakipun lajeng duka asinipun menika sampun saben dintenipun. Ning nggih wong salwangsa napa sing dados sababipun menika namung Adiharya Sengkuni. Dewate pripun Kakang Durna? Mbok sok meniki pinter ngrangkani atine wong. Aja mung sakepenake dhewe kowe mesti gawe sengkel penggaling Sang Begawan Bisma. Kajengipun manjen ya tak jarak. Kula niku jeleh pendak-pendak rawing Sang Begawan Bisma ming rembug babakan katentreman lan katentreman. Saniki kula tak takon, pundi jagat sing tesih ketok tentrem niku pundi? Saniki donya niku wis ora ana sing tentrem, donya niku wis ora ana sing ayem. Kok isih ana menungsa sing rembug katentreman kula menika jengkel.
langkung-langkung anak Prabu Duryudana kok dipun dawuhi supados gayuh pepakem Makutarama. Makutarama niku napa kula tak takon. Apa ya terus negarane bakal apik yen to anak Prabu Duryudana bisa kasembadan gayuh pepakem Makutarama. Tumrap kula ayem lan botenipun negara menika tumrap kula gumantung nyawiji antawisipun kawula lan nalindranipun ora kok gumantung karo wujuding kanugrahan ora kok gumantung wujuding wahyu. Betul. Wonten dawuh nggih. Lajeng saenipun menapa kula kedah gayuh pepakem Makutarama. Upamiya mekaten kula mboten badhe sudi menawi kula kedah dados santriipun Kesawa Sidi ing mesanggrah wonten ing ereng-erenging Gunung Kutharunggu. Kula mboten badhe purun menawi kedah kula dados santri derajat kula nalindra kok kula kok nyembah karo wujuding pendhita kula rasudi. Inggih nggih. Kula nyuwun iku pertikelipun Bapak Penembaduna. Oh, sameneika ngaten kemawon. Sampun ngantos jenengan anak Prabu ingkang budal dados santriipun Kesawa Sidi menika. Nanging panjenengan kedah utusan dateng satunggiling nayaka utawi sentara negari Ngastina. Sinten ingkang dados wakilipun anak Prabu Duryudana gayuh pepakem Makutarama, Ger? Ing Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana. Alun wijiling mangandika duharining sun. Oh, Kakang Prabu Karno. Wonten timbalan, Yai. Namung jengandika ingkang kula wawas trep lan pantes minangka wakilipun Duryudana minggah wonten ing Gunung Kutharunggu. Pinanggih kalan Sang Kesawa Sidi. Nanging kula mboten badhe ngremehaken derajatipun Kakang Prabu Karno ing Awangga. Liripun kados pundi? Kula mboten kepengin jengandika menika lajeng tumuli suwita dhateng Sang Kesawa Sidi. Dipun suwun kemawon pepakem Makutarama menawi dipun paringaken ngaturaken panuwun nek ora sepinten bangganipun Kesawa Sidi. Kula suwun supados jengandika saged nggulung pertapan Kutharunggu. Prastawa dhateng Kyai Prabu. Kelihanono kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng Arga Kutharunggu. Sembah kula nyenderaken jengkar patuko. Kula nuwun pamit, Yayi. Iya, Kakang Prabu Karo mungatos-atos mugi-mugi slebet ing karya. Menawi dipun utus anak Prabu Karno ing Awangga margi nadyan negarenipun namung ngalit nanging piyambakipun menika ugi jejering Nalindra. Sampun satrepipun menawi Nalindra Ngastina dipun wakili dening anak Prabu Karno ing Awangga. Bawa Durna inggih kasinggan mekaten. Inggih, nggih, inggih. Padune sampeyan niku wis rumangsa ora dadi utusan mengarepe enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Kata tundak. Bapa Penembaduna. Kula wonten dawuh, Ken. Kula aturi bidhalaken sangganing para sata Kurawa mbebantu dhateng Kakang Prabu Karno semantun ki Paman Harya Sengkuni. Kula nata nestaken dawuh. Menawi ngantos Kesawa Sidi mboten maringaken pepakem Makutarama. Kula paringi purba wasisa. Kurawa kadang kula menang nggulung pertapan Kutharunggu. Nok-nok nistakan dawe nyiwan pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nanti ini bapak yang suka lima nyiwan pamit, Ger. Lo semanggakan bapak Penembaduna.
Kartomarmo. Kartomarmo. Dimas Kartomarmo. Tulung Mang Jawil ke Kartomarmo nih. Ma, wonten dawuh. Ora neng ngebis, ora neng kene. Ning turu wae. Iki. Budhana kang padha sepo. Iki ngistaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata asukundur ngedhatun celuk saking dampar kencorokin apit gambaran gading kadherakan sangganing para bancedi manggu ketanggung Joko Paloro ing samping ampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata ramon katingal saking mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyan. Among cipta pukulun ong tanono lewan kaeksi milo katur ka Cundo manik Ong Prasasat Rageng Ulun Sumemba ing Ong Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Anoman sawetara nggonmu ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu padha rarja sak praptamu Anoman tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula Pramban kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya senggono ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan namung ngendhatosaken gawuh raos ing manah sakathahing para cantrik ing samya mangarsa mangersa paduka Pramban teka namung ing ngabdipun Anoman ingkang caketaken pisuwanipun kepareng kula cemadhong dawuh ya mung isih sangga runggi kang dadi penggalihku Anoman ngertiya lamun jagat iki wis wanuh kelawan senggono yen to sira iku suwijining brahmana ning pertapan Kendali Sada mongko nggonmu dadi brahmana ku wis mataun-taun yen perlu mangabat-abat nggon urip ana ing Kendali Sada mesti wis tuwuk dahar gempal aning jagat legiasi ning
kahanan babakan kabrahmanan nanging kena ngopo lah kok dadi sira isih suwita marang Kesawa Sidi. Aku kuwi mung pandhita gunung kurang pangerten sarta ngelmu upama ditanding kalawan Anoman mesti wae isih adoh sungsate. Nanging ngopo kang mbok upadi dene kowe suwita marang Kesawa Sidi? Nyun mapunten Pramban. Tumrap ing ngabdipun Senggono inggilan cethek ing ilmu satunggiling brahmana menika mboten wonten pundi piyambakipun cumondhok lan mboten katondo dangu lan botenipun anggenipun madeg brahmana tumrap ing ngabdipun Anoman menawi tasih saged urmagang raganipun ing ngabdipun Anoman miwah tumangkaring pikir menika tasih sembodo mboten kendhatangipun anggen kula tansah ngudi ngelmu miwah undhak ing kawruh langkung-langkung paduka penemban saestu ketingal mencorong cahyanipun menika katondo bilih paduka pendhita ing nembe winongpong dening dewa mila wonten satunggiling panyuwunanipun ing abdiwon Anoman ing badhe kula aturaken dhateng paduka penemban apa to ingkang bakal sira takokake lawan Kesawa Sidi penemban sampun dangu anggen kula gesang wonten ing alam padang. Kulo sampun kewawaken nyumurupi dateng kawontenaning jagat. Kulo sampun jeleh nyawang dateng kawontenaning dunyo. Ingkang pranyoto kebak ing apus-apus. Tuwin sak mangke saya tumangkar angkara murka budi candolo. Monggo kulo menika sampun keladuk. Sepuh kulo menika sampun boten sagedipun wical wilanganing umur kulo. Kulo namung kepingin sangat enggalo sowan dateng ayunanipun Gusti Ngakarya Jagat. Penemban menawi paduka periksa benjang menapa wancing kang tetepaken kulo sowan dateng pangwasaning Gusti Ngakarya Luka penemban. Mas Tunama Sidam sekaring bawon langgeng. Anoman wonten timbalan. Wong kang pinaringan umur dawa mono wajibe syukur. Akeh wong kang nandang loro padha mbudidaya golek tamba supaya pinardawa uripe. Nanging sabab apa Gusti paring nugroho marang Anoman pinaringan umur dawa teka sira malah gresula kepengin ninggal tekaning pati. Mongko wong kang urip ning alam padang ngono yen to kebak panggresula yekti uripe bak ora bakal tinampa dening panguwasaning dat kang murweng dat. Senggono yen to sira takon babakan pati uripmu kelawan Kesawa Sidi aku ora bakal wani ngaturake sabab yen to aku menehi tanda-tanda besok kapan gumun bakal sowan marang ngayunaning Gusti. Ateges padha karo aku ngungkuli marang panguwasaning sing Maha Luka. Mula ingkang sangka kuwi Senggono, nggonmu pinaringan umur dawa mau tansah ngucapa syukur. Akeh wong kang pinaringan umur cendhak wae padha kepingin umur dawa. Lah kok dadi kowe pinaringan umur dawa teko malah gersula kepingin ninggal tekaning pati. Yen ngono kowe ora nyukuri lawan uripmu dhewe Senggono. Sikron dedeng gayung akoso sira risang Ramandaya pati. Ana yaksa guncang kramarane wel katak sini. Aduh, penemban. Sewu-sewu kalepatanipun ngabdi tadah wadono. Ngantos mboten mitang babakan menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Anggen kula mboten nyukuri dhateng kawontenaning gesang kula. Ing atasipun kula menika pinaringan umur panjang parandine, kula anggagas babakan pepejah. Kula nyuwun pangapunten penemban. Gusti kuwi maha murah. Gusti iki maha adil lan Gusti kuwi maha pangapura. Yen to ana panalongso jroning atimu ingkang kandhas tekaning batin, tan wurunga Gusti tertentu priksa, kang mangkono bakal gedhe pangapuraning Hyang Mahanasa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Senggono wonten paring dawuh. Gandheng iki manci bedhug. Mongko aku kudu ngaturake panembah kelawan panguwasaning dat kang murping dat sarana manembah ing manci bedhug. Mongko dina samengko kutha runggu bakal ketekan dayuh ingkang nedya ampiak awur-awur.
Nedyong giri gudho kelawan kasutapaning Kesawa Sidi petukno ladenono dayuhku iki aja nganti gawe gelo senggono ngestuaken dawuh perban. Sasama aja tindak walat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan ora panglik putih memplak iki Anoman dasar keporo nyoto iki ora pangling poro soto kurawa dampiak-dampiak munggah oning arga kuda runggu iya senggono onong marat apa kang dadi perlemu dene kowe mapan oning pertapan kuda runggu dadi siswa ning begawan Kesawa Sidi ing atase kowe pendito wis mataun-taun cemondok oning Kendali Soto lha kok dadi kowe malah suwita marang pendito gunung ingkang durung karuan ngelmune ora sah kokean gunung sing tanpa gunung. Murusan kita takoni Kurawa tekan kutha runggu bakal duwe gawe apa? Sowan Sang Kesawa Sidi wigatine nyuwun pepakem Makutha Rama. Yen pancen Sang Tawa Bedawan Kesawa Sidi ora ngeparengake Kurawa sowan neng pertapan kutha runggu, apa kok tak gulung pertapan kutha runggu? Yen perlu tak pateni sing aran Kesawa Sidi. Anoman malumpat sampun prapteng Witing Naga Sari. Mulat mangandhap katingal wanudya yukuru aking ngecumang deleming ngandar-andar ngendukur kemewat ucapmu kaya wong regem jimat keparat kaya waning jilat persiabang kowe ngame-ame sedaning Sang Begawan Kesawa Sidi konangan cantrike Anoman langkung tak gulungi gendiramu tak babati gamanmu wah wani haru Kurawa sing tawedeni apa ora minggat sing arep paming karto marmu tebak dalam kene marganing patimu sing olino prapting lalis karto marmu
Ilahi.
Jojo lawedi. Bocah e. Ayo Matno Sastra Jendral. Watekna jijaya kae. Wah, kok cerewet. Modal. Turi Wuningo, piye? Nyuwun pangapunten. Kurawa bubar, mergi cantrik-cantrik Kutha Runggu menika boten namung kawula lumrah. Lho, sapa? Sapa sing wani mbubarke Kurawa? Hmm? Sapa sing wani mbubarke Kurawa iki sapa? Anoman. Anoman? Nggih. Kula mengsah Anoman. Kula sumanggaken dubat beti ngalor ngidul. Kula mbeta tumbak-tumbak disaut. Tumbak sendek kewit, candak rambut kula. Dinger dodo kula pas ke tumbak diyek. Nek mboten kula wis mati. Kula sumanggaken. Kula mbeta tumbak mboten namung setunggal. Ning kathah tumbak kula uncalke Anoman kerido, cuat-cuit, munyuk, nesu. Tumbak cekel buang, tumbak cekel buang. Kulo diajar, man. Kulo semangga agar. Wih ngapa ya, Dur? Lekane adeng maju. Kulo belum Anoman ceng maju, kulo blubuk. Ngadepi Anoman. Anoman ketemu kali kula terus dheweke niku mele-mele niku, Man. Cuit-cuit-cuit. Kula bingung, untune putih-putih ketok kabeh. Terus kula njegok kaya kilik. Munyuke mlayu. Suweneng suwe munyuk niku mboten wedi kilik. Ha kuwi tandane nek kowe ora tau ngerti ledhek kethrek. Kowe wis tau ngerti urung? Nanggap ledhek kethrek kae munyuke numpak kire. Moco. Dadi nek munyuk iki ora wedi karo kirik malah kadang kala sok kekancan. Lho kuwi lho, apike kewan iki nang kono kuwi. Munyuk kuwi sok kekancan karo kirik. Menungso kon kekancan kok angele ra jamak-jamak. Beda penemu, beda ide wis nesu-nesunan. Mongko wong tuwa iki kalah karo cah cilik. Kok ijo? Cah cilik kae nadyan tutuk-tutukan watu ning ora let 5 menit dodolanan meneh. Ning nek wong tuwa iki kepengkok swara sithik kuwi ning neng-nengan tetaunan. Betul ya cangkem sampeyan, Gus. Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkemke. Maju meneh. Boten kalah kula punen. Luwih manggaken, Man. Wah. Lah ngerti nek mungsuhe Anoman. Mungsuhe Anoman ha trimo bali kula. Nggo ngopo teng Kutha Lunggu malah nglekoso. Sapa Kurawa sing arep njajal Anoman? Watak, watak. Citraksi. Keman. Arep maju perang, Mbok. Momong-momong suwe sinten? Anoman. Wah, munyuk ratoto. Anoman munyuk kuku-kuku kula menungsa nek nganti memenungsa kalah karo munyuk niku isin. Mumula kula ajeng maju. Rene, nek omongan ora nang jero kotak. Nggih, Man. Nah, ketok wayang iki ketok sing diomongke iki ketok. Dadah-dadah dasar kepara nyata. Kakang Kartomarmo kalah. Dheweke dadane ditancep tombak. Kakang Sor-sor Sortayu kalah. Durma Gati kalah. Iki mengkari kowe. Ba. Baiklah.
maju. Kuku kula tantang sing ngene iki, Man. Tantangan. Ana, Man. Ono barat. Sopo kuwi? Lelek-lelek. Lelek nom mripatmu gaga-gaga-gaga. Napa, Man? Gatekno. Gaga-gatekno gobokmu iki kira-ra-ra-ra den ci-ci-ci-ci. Cihui. Cihui. Citraksi. Citraksi. Kok kowe ora kelakon mama mati. Mati. De dening a asu. Aku kelakon aku me melihat dudu. Mama memantau dudu. Kelakon mama memakan dudu. Ini ku lho susu itu. Maguru kakak karo kowe. Aku terima nganga. Ngamuk dudu. Nganga. Ngapalke dudu. Se ngadeg niku lho. Moh aku. Kelakon nganga bekti karo kowe. Rasaku kan kebangal. Ayo nek pancen mani mrene yo. Baik. Margino dudu. Mar mari regal niku ora roti. Mar marganing pati mulgane kowe. Raden Citraksi. Iya. Edan. Kok iki wis tuwa? Iya. Wis dadi pendhita pipi pirang-pirang ta taun. Umurmu wis pirang atus ta taun. Ning kok wulumu isih apik. Obate apa, Man? Kowe kirene arep perang apa arep takon obat? Memeng takon. Diupakara. Babu. Lho. Diupakara kok babu. Aku tekan kene minangka wakiling Prabu Duryudana kepengin ketemu Begawan Kasidi. Kesawa Sidi. Nah, Begawan Kesawa Sidi. Sing wigati babakan njaluk pepakem Makutuk. Makutoromo. Makutoromo. Diwenehke apa ora? Nenek diwenehke seslamet Begawan Kesawa Sidi dadi pendhita ning pertapan kuku. Kutarunggu. Neneng nek ora diwenehke kelakon ana pendhita tak cacah. Caca mari cahe. Kelakon tak cacat cangkeng sirai. Kuar nyangking mestakan ing Begawan Kesawa Sidi kalah no Anoman. Lo, wawani kan aku. Sing dapat ini apa? Ngadek. Kok. Kok ngopo? Kok ya apa aku sing tekaning pati? Nyo, ngantemo disik. Wah, kendel tenan. Iki tatal tau tak tamake gunung jugruk sesegoro asat. Tanganku tengen tau tak nggo ngantem gunung loro jugruk. Nyo tibakno. Mama mati dening aku kowe. Wo. Oh, ora apa-apa? Ora krasa lara. Mburi apa piye nyo? Wedian. Ora loro. Wah elok ta. Papancan kowe wong-wong digdaya.
ning gandeng aku wis ngantem, kok kowe durung ngantem. Aku isin. Walesen. Walesen legane atiku. Nyo. Nggon-nggon sirah. Apa nggon dada? Apa nggon mburi? Aku manut karo sak perintahmu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutup dongake ya, Man. Yo Raden Citraksi. Piye iki? Tak sawang kaya legayeng kok ming. Saan teman kok nglethak. Aja mlayu ana, Man. Hehe, matane. Wo. Papa balik. Balik dengkulmu ora. Pun susu manggake Man, kuku ora iso keluarga pusar kan. Sampun adat saben kok nggih. Ngedhabiah kok kean cacah ngrebdo tanpa guna. Nadyan kathah parandiri boten saged mungkasi karya amargi ngenggados bebeteng ing Kisawa Sidi menika pandhita ing Kendhali Sada Punanoman. Lho. Senggono inggih. Welah ta. Gugu karepe dhewe. Saking panginten kula menawi anak Prabu Ngawangga menika namung ginakaken rosaning raga, tuwin kasekten ing raga mboten badhe saged ngrampungi karya. Saenipun dipun tegeli. Tegesipun ngados pundi? Ngliga pusaka ingkang ampuh. Anoman dipun pejahi babar pisan Begawan Kesawa Sidi dipun sirnakaken kemawon. Capeng karna mawinges-winges katon lirandheping Trisula. Mawa merung apiro. Kula terus minggah. Anoman kalian Kesawa Sidi kula babar kepisan. Ginakaken menapa? Kyai Kunto. Menawi mboten ginakaken Kyai Kunto mboten badhe ngrampungi karya. Kula terus minggah, Man. Anoman Kesawa Sidi cita-cita kowe bakal wani lan panguwasa negara Ngastina. Iki Senopati Ngastina Narpati ngawong geng bakal mungkasi uripmu kowe. Anoman apa dadi Kesawa Sidi? Soekarno ora jumbuh karo Kanalindran Sarto Kasih Nopatening Narpati Ngawangga. Durung babak kulite durung putung balunge lah kok nibake pusaka Kyai Kunto. Yen tak tamani dodo mesti aku bakal tekaning pati. Monggo tak waspadake playuning Kunto ngener ning pertapan Kutharunggu. Tan urung omeng bakal gawe cintrakaning pepundhenku Begawan Kesawa Sidi. Aja aluk kelangan tak saut mbuh dadine Narpati babar. Mesem ing Wardaya. Sang Basukarna nglepasaken Kyai Kunto. Nalika semanten, tanana ingkang kinarya lisan kejaya mung jangganing pandhita ing Kundalini sang Begawan Anoman miwah pertapan Kutharunggu. Panandritan Graita
Cukat tampil Trengginas sang Anoman segera nyaut Kyai Kunto pusakane Narpati Basukarno. Dupi mulat Kyai Kunto sinaut dening Sang Senggono. Temah pepes Bayu kang tapis Sanjolo kepati nengke Sang Suryan Mojo. Waduh mati aku. Waduh. Waduh mati aku. Dan menapa nggih kok jelih-jelih kados lari alit. Aduh paman, pejah kula paman. Lho kok pejah sebabipun mboten kanthi kanyono-nyono Kiai Kunto ingkang sampun kula pasaken pengajap kula mejahi Anoman kaya pun ngremuk pertapaning Kutha Runggu nanging cukan trampil Trengginas Anoman nyup saking Dirgantara anyaut Kiai Kunto kasang samangke Kunto dipun beto dening pun Senggono paman kados pun digesang kula nuwun sewu panjenengan menika tasih kathah pusakanipun teko namung kecaran pusaka kados mekaten kemawon bingung penggali panjenengan nggih mbah inggih sampun dipun ikhlasaken kemawon menika gesang kula menika piandel kula menawi kula kecaran Kunto persasat pepes Bayu kang tapis wastra lungset ing sampiran sarah munggo ing lautan. Paman, kula badhe mlebet lengking wana laku topo, mboten badhe wudarang kula topo menawi Kyai Kunto dereng wangsul wonten tanganipun Narpati Basukarno paman. Ing mapan wonten ing pertapan Candramanik. Sinten ingkang madhepok wonten ing pertapan Candramanik menika ta warnane tilas nalindring ngalengka saksruting Prabu Dasamuka ingkang rayine nggih Sang Gunawan Wibisana panandring mangke lengser keprabon ingkang gumanti keprabon ingkang putra nenggih Sang Nata Bisawarna dene Sang Gunawan cumondhok mesanggrah Ambrahmana wonten ing pertapan Candramanik wauta kocap kaya wis entuk sasmitaning dewa bile wis caket sampurnaning Sang Gunawan Wibisana nggone manjing alam kasuwargan mila sigra lampah tapa ing pengajap angracut hawa nafsu sekawan perkawis. Angracut hawa nafsu sekawan perkawis. Saking raganing Sang Gunawan Wibisana blegak jagate. Katingalana cahya ing mijil saking angganing Sang Gunawan. Awarni abrit petak kuning tuwin cemeng. Nenggih kewinastan hawa nafsu sekawan cacahe saking angganing Sang Gunawan Wibisana. Ah!
pandito kang kinare wangsit pindo kombang pindo kombang ngacaping tawang ong ong susu angin ngenting kone ong nun sewu penemban datosaken kejut rausing manahipun ingkang abdi pun Sukardo mugi keparang wana pangaken kula menika hawa nepsu ingkang warni petak wontene aran kula pun Sukardo ingkang tansah momong dateng jagat dengan diko penemban wiwit nalika tasih kuncung ngantos gelung ngantos singgo sepriki nun ngapunten penemban kula pun hawa nepsu ingkang warni abrit. Kutawi kula menika wonten musing ing warni kuning nami kula pun Anuraga. Kula pun Ludra ingkang warni cemeng, kula pun Angkara ingkang warni abrit penemban. Sedaya kadang kula menika tansah ngrincang nyanggen paduka sugeng wonten ing alam padhang. Kula warni petak ingkang tansah netepi dhateng sucining penggalih paduka nanging ugi wonten bab ingkang boten prayogi. Kula menika mboten nate srawung kalian rencang-rencang kula hawa nepsu tetiganipun. Kula namung kepingin kendel mboten purun makarya. Awonipun mapan wonten ing mriki menika nanging kula tansah nengenaken dhateng tumindak ingkang sae penemban. Lha penemban kula ingkang warni kuning menika namung tansah ngojok-ojoki dhateng jengati kok supados dahar rica sare ingkang sekeca. Penemban kula tansah ngojo-ojo dhateng nafsu. Nafsu ning menungso. Jemen sanggama dhateng sesaminipun titah. Penemban kula tansah ngojo-ojo dhateng pakarti ingkang Angkara murka budi candhala. Sukardo, Anuraga, Ludra lan Angkara ya. Aku wis ngerti. Nadyan sira ora nepungake nanging Gunawan wis bisa nggagapi. Lan wis bisa wanuh kelawan hawa nepsuku ingkang tansah ngancani aku wiwit aku lair nganti tekaning weh. Aku manjing ana ing alam kasuwargan. Inggih. Mula tapa ta sababe dene sira tak kipatake mergo aja nganti ridu nggonku gayuh kasuwargan jati. Aja nganti ridu nggonku tansah gayuh kasampurnaning pati. Mula wektu dina iki aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sira hawa nepsu papat cacahe wis ngrewangi nggonku tansah ngembat abot entenge urip ana ing alam padhang. Ya mbuh bener mbuh luput kabeh mau wis dadi sandhangane wong urip. Inggih penemban. Mula kang sangka kuwi. Wektu dina iki wis wancine sira pisah kelawan Gunawan Wibisana. Golek dalan dhewe-dhewe nggone bali marang panguwasaning Dat Kampur Pengdat. Aduh lajeng dateng pun dianggen kula badhe pados margi pados saged wangsul dateng panguwasaning Gusti. Manjing waras Duryapura. Mengko yen ana sewijining satriya ingkang bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinanglik. Kuwi dalan ing kasampurnanmu Sukardo Anuraga Ludra lan Angkara. Prasta dhawuh paduka namung sewang-sewangan lampah mugi paduka penemban tansah pikantuk kasuwargan penemban. Ya Sukardo. Anuraga Ludra lan Angkara. Yeah.
Kuto Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksa sara maruta Pawana bana markana Om iki lawan Dorotase apa kang dadi ature Keswani garwaku jebul adhiku lanang isih urip mesanggrah cumondhok ana ing pertapan Candramanik. Kakang Mas, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Pangestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi kok jimat paripik dayan ana ing ngasantosan. Enging dadosaken gumuning manah kula. Pangraos kula pendak-pendak kula nguncupaken asta. Muji syukur tuwin umbul donga ngersaning Kang Maha Kawasa mboten kendhat niki rutan sakula. Ngrepekaken mantra sakti kunjuk dhateng ngersaning Gusti ing isinipun semados ngapunten sedaya kalampatanipun Kakang Mas panglebur gongso nanging jebul tinemunipun. Lah kok Kakang Mas Kumbakarna sukmanipun tasih nglambrang. Kaya aja takon karo aku sejatine nggonku kekalangan iki mung kebutuh kepengin ngerti apa to luputku sejatine Gunawan. Moro kowe prasaja karo aku. Saelingku nggonku urip ning alam padhang ora nate aku melu sarta kentir kelawan tumindake Kakang Dasamuka. Nadyan aku mapan ana ing negara Ngalengka nanging penemuku tansah cengkah karo Kakang Rahwana. Lah kok dadi tinemune aku isih kelepetan dedusaning Kakang Rahwana. Kula nyuwun mapunten. Nalamane ing Maduka Sandang menika istunipun boten saking anggen Maduka kelepetan dedusanipun Kakang Prabu Rahwana menika boten. Lho. Dudu sanes. Lah terus menika ngalepatanipun Kakang Mas piyambak. Gosik aja ngawu gawar ngawur. Aku ora nate tumindak ing ngengala, aku ora nate gawe cintrakaning kawula Ngalengka. Aku ora nate gawe kisruh negara Ngalengka lan aku ora nate mateni yen wong kang ora tumindak luput. Menapa ing sampun maduka tindakaken menika netepi dhateng dharmaning satriya? Nuwun sewu. Nanging wonten bab tuwin perkawis kewajiban satriya ingkang sampun maduka tilar satemah sak mangke panjenengan kedah nyaur wonten ing alam padang. Lho. Kewajiban satriya sing wis tak tinggal apa? Aku mbelani negara Ngalengka ora mbelani Kakang Rahwana. Inggih sedaya sampun priksa menawi anggen paduka majeng wonten keperangan menika. Krono jengandiko Kakang Mas menika mbelani dateng bumi kelahiranipun Kakang Mas Kumbakarna. Menika sampun dados kewajibaning satriya. Satriyaning praja menika kedah wantun pejah andhepani bumi wutah getih menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Wonten kewajibanipun Kakang Kumbakarna ingkang dereng paduka lampahi. Kewajiban apa? Panjenengan mboten nate kepengin melu dateng kawontenan negari Ngalengka. Panjenengan mboten kepengin melu dhateng kamontranipun kawula. Kakang Kumbakarna kula aturi mut. Anggen paduka lampah tapa persasat ngantos sasen-sasen manjingipun tetaunan. Mongko kawontenanipun Ngalengka tansah owah gingsir. Sakedhap ayem, sakedhap geger. Kathah gegeripun tinimbang ayemipun parandene Kakang Kumbakarna mboten maelu tansah alaku tapa nendra. Menika yang ndadosaken paduka menika dipun anggep lirwa dhateng kewajiban kasatriyan. Jer kewajibaning kasatriyaning satriyaning praja menika kedah damel tentrem praja tuwin damel tentreming jagat menika sampun sinampiraken wonten pundhaking para satriya-satriya ingkang saestu. Netepi dateng jiwa kasatriyanipun. Ngono. Inggih. Mila anggen paduka lampah tapa brata menika tumrap panjenengan sae. Tumrap Kakang Kumbakarna menika prayogi nanging kula nuwun sewu, tumrap kewajibaning kasatriyan menika dipun anggep lirwa dateng jiwane kasatriyan Kakang Kumbakarna. Oh, rasa. Lawan, lawan. Oh.
Langaning kalang kewana gelar pandaan munsar tinon lir kekonang surum sorot tetan badang om om senggono wonten maring adawu penemban apa ingkang mbok lakoni mau Sayekti katondo lamun sejatine sira iki wujuding Brahmana nanging isih bisa katarungku marang mubal babaling nepsu ketitik nggonira gawe wirang Narpati Basukarna Anoman wong kang wis madeg minangka Brahmana muno sirik lamun gawe wiranging sapadha-padha sirik lamun gawe kacintranganing sak pepadaning urip menapa ingkang kula tindakaken penemban nggonmu nyidra kelawan pusakaning Narpati Basukarna Anoman yen pancen sira kuwi jiwaning Brahmana ing darbe jiwa satriya aja kaya ngene tumindakmu nggonmu nyaut marang pusakaning Narpati Basukarna mau padha karo memirang kelawan jiwa kasatriyaning Narpati Basukarna ing ngangka loro katon banget yen tonadyan sira iki wis ambrahmana nanging isih duwe jiwa kasatriyan nanging jebul kasatriyanmu ora tandes tekaning batin krana sira ora wani napakake kridaning Kyai Kunto nanging malah mbok cidra mbok aturake marang Begawan Kesawa Sidi kanthi cara kaya mangkono mau sejatine pakarti licik akarti ngembok tindakake mau dudu jiwaning kasatriyan nanging kowe nggunakake tumindak ingkang ora prayoga srana ngrebut pusakaning mungsuh kanthi mengkono Anoman dadi jalaran nggonmu bakal saya suwe urip ana ing alam padhang nggonmu ngenteni besok kapan tumekaning janji kabeh mau ya mung mergo saka darbe keluputan wani ngrebut pusakaning Narpati Basukarna iki Anoman gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung waduh penemban lajeng menapa ing kedah kula tindakaken supados kula saged anebus dhateng kalepatan kula apa ingkang sira tindakake besok aja mbok baleni kanthi srana gentur tapa oneng kendali soto, gentur laku prihatin oneng kendali soto, netepi jiwaning Brahmana. Muga-muga enggal cedhak dina janjimu kelawan ingkang gawe urip menawi kepatra jeng dawuh paduka baliya marang kendali soto. Kaya wis titiwah yaning mangsa kala nyaketi kelawan kewajibanku nggonku bakal matedhake kanugrahan senggono nyuwun pamit penemban sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kan
kancing langit kelap-lapatun lerkin cangking risang mawe gandrung ing nuwun sewu menika sinten ditepungake wae pandhita ing Candramanik begawan Gunawan Wibisana. Oh Maduka penemban Gunawan Wibisana iya ancen keparo nyata kowe sapa penemban kula pandhita ing Kutha Runggu peparap begawan Kesawa Sidi ngerti ya lamun laladan Kutha Runggu kene iki wewengkon negara ing Singgela wewengkon negara ing Singgela mula yen pancen kowe kepengin madeg Brahmana ing Kutha Runggu kudu nyuwuni dipalilaing Ratu Gusti ne wong Singgela ya kuwi Prabu Bisawarna gandeng Prabu Bisawarna kuwi atmajaku mongko aku duwe kewajiban kudu melu maranata marang para kawula mula kowe tak anggap luput ayo kukuta lemu dadi Brahmana ning Kutha Runggu kowe golek papan liyane nuwun sewu penemban sak ngertos kula Kutha Runggu menika ke bawah keperintah negari Ngastina. Mila kula nyuwun pamapunten menawi jengandika nganundung dhateng kula kula mboten badhe kesah. Lho, kowe wani karo aku? Mboten badhe kula nyebar winining memangsan kelan jengandika penemban Gunawan Wibisana. Nanging kula nuwun sewu menawi jengandika meksa dhateng kula nyuwun pamapunten paripaksa monggo sakersa panjenengan kula ladosi penemban. Gempong penggaling sang Gunawan Wibisana ing cipta arsa ngrangsang sang Kesawa Sidi parandening mangke eling-eling pandhita buntas kawruh sithik paningale sang Gunawan Wibisana dipun mulat sang Hyang Bathara Sumaning lenggah wonten ing angganing sang Kesawa Sidi sida nglumprok tanpa aduh penembah yata laruta saking kutha sang Kurukula yen amatosa sang Sri mboten nyana babar pisan bilih paduka pangeja wantaing sang Hyang Bathara Suman ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya ya Gunawan tak tampa ora lihat pangestuku tampanana iya kula pundi nggo jimat malah kepasang yogya kantu jowo ngene bilih sakran paran anggen kula lumampah mengajab kula pados kasampurnane wadene samangke pinanggilan paduka Hyang Pikulun Bathara Suman ulun kula nyuwun pitedah wonten pundi kaswarganipun Gunawan Wibisana pulun pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi ngone yen no pancen kaya mengkono patrapa semedi jalaran Gusti tiwahyaning mangsa kala sira kudu manjing alam kelanggengan Gunawan Wibisana ndak dudu dalane ingkang prayoga Gunawan satriya bagus ingkang minggah wonten ing pertapan Kutha Runggu panjenengan sinten Raden penemban wale-wale menapa kekalangan nidri jagat persasat sampun tepung gelang pengajaping manah namung pinanggiya kan sang begawan Kesawa Sidi jebul pinanggipun wonten ing pertapan Kutha Runggu penemban kula badhe ngaut pepodo paduka penemban
tegesipun kula badhe suwita. Nuwun sewu panjenengan sinten? Dipun tepangaken kula panengahing Pandhawa satra ing Madukara pun Raden Janaka. Oh, Raden Janaka inggih. Paduka ingkang kula upati. Paduka ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula. Lan sak mangke sampun titiwanci. Kula matedhaken kinalya rantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Mugi dados ing ngawuningan. Menapa ta winastan pepakem Makutha Rama? Makutha menika agemaning Nalindra, Rama menika sang marteng jagat. Prabu Rama Wijaya ingkang kawasa ngratoni Triloka wondene pepakem menika kala wau ingkang sampun nate dipun jarwakaken dening Sang Nata Prabu Rama Wijaya dhateng rayinipun Prabu Barata inggih Raden Barata wondene pepakem menika kala wau wonten 8 cacahipun winastan Hasta Brata ingkang angka sunggal pengareping kawula kedah nggadahi watak setunggal Surya kaping kalih Candra kaping tiga Kartika kaping sekawan Mendung kaping gangsal Angin utawi Maruta kaping enem Geni kaping pitu Samudra kaping wolu Bumi werdinipun Surya darbi watak panas nanging ugi dados rananing dumadi tiang jumeneng Nalindra kedah tansah anetepi watak ing Surya. Liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja. Supados sami sregep ing gawe ingkang pesananipun tiang sak praja wau sami ngunduh kuruping pakarti. Angka kali Candra utawi rembulan pakartinipun namadangi ing pepeteng watakipun aneng semaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah bisa anetepi watak ing rembulan. Nalindra kedah saged wayah pepadhang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sak praja dipun anggep kulawarga. Angka 3 pambegipun Kartika utawi Lintang minangka pepasreneng wanci ratri mangsa sepi. Lakunipun dados anengaraning mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta saking tumindak mboten kenging singlar saking kautaman. Angka sekawan Mendung wujudipun gawe girising ingkang tumingal dene pangkartinipun dadi panguripaning sak kabehing tetukulan nanging ugi dadi pangrusaking dumadi. Mekaten ugi jejering ratu kedah netepi wataking Mendung yen pinuju angasta bebenering praja kudu anandukaken singit wingit namung dawaing pangandikan muhung angegungna para marta. Angka 5 Angin pakartinipun anyrambahi sak kathahing gumelar nadyan papan kang delik lan rungsit kabeh sami kawaratan dening angin. Jejering nata kedah netepi wataking angin kedah titi saliring paniti periksa sarta tan kenging anyepelekaken saliring prakara ingkang gedhe lan ingkang alit ing angka 6 Geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan lawan panjenenganipun. Mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahana rehning nata menika sipating angger-angger
menawi ngantos wonten ing kenerak angger-anggering praja mboten kitang sentana kula warga wadyabala lan kawula sedaya pinatrapan wisesa kang satimbang kalan kalepatanipun angka 7 samudra wataipun momot lan jembar mekaten ugi jemeneng nata kedah saged netepi watak ing samudra inggih menika jembar lan momot ala becik kudu kamot sarta mboten kenging nabet liripun nalindra tan kenging gething marang sak wiji-wiji sabab mapan isining praja menika warni-warni amepaki angka 8 watakipun santosa utawi bumi menika watekipun santosa sarta suci dados nata menika netepi watak ing bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dateng saliring tiyang ingkang purun sarta demen lelabuh dateng praja sarta tan gumampang kagiwang dateng hambeking para wadul satemah tiyang sak praja tansah anggegulang dateng raing kasusilan praja ingkang mekaten menika bakal nuwahaken puncaraning negari Raden menika menggah piwulang hasta brata utawi pepakem Akutarama ingkang sampun paduka tampi Raden Janaka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jengandika menembahan sampun peparing pepakem Akutarama. Mugi dados sarana tentreming jagat sawigung. Kula nyuwun tulung Raden bareng paduka menembahan. Pusaka Kyai Kunto kakundurna dhateng kagungan nata ing Awangga Raden. Mire manjing pasemeden suci Sang Kesawa Sidi. Kaya wis purna darmaning Begawan Kesawa Sidi. Angracut kabrahmanan wenteh nata Ndarawati. Bathara jagat pangestu ngono. Arjuna ora tanggap lawan kahanan ya Yayi syukur pun ngakang melu sekti jumulung dene Sadewa pikantuk pepakem Akutarama. Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tinggah ing mungsu Koko Prabu nampi pitungkasipun Sang Kesawa Sidi kula kinen ngunduraken pusaka paduka Kyai Kunto Koko Prabu monggo kula aturi nampi Koko Prabu kula aturi jugarang kenjeng ngandika tapa eman-eman menawi Kyai Kunto mboten kundur wenasta paduka kuwatos raos sing manah kula binjang kados pundi tumapak ing Bratayuda. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono wae lah ta. Arjuna mbalekake pusaka tembungmu sithik nanging nyocok kono ing ati ya Yayi tak enteni wahyaning mangsa kala Janaka.
nganjur lakune ngangin kukurang graneng arko kurokurnito kakiri kiri orek bumi prakembito padulo mangambak ambak lesus warpinusus ing jumeneng angger kancang nenggeri sang warku doro kinan angulari tindahing kengerayeng madukoro mapan wonten ing wana Duryapura ingkang tumyop saking dirgantara niki sang Kumbakarna. Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ing wah ana wewujutan merpeki lawan aku iki sapa wah tepungake raden tilasatra ing panglebur gongso aku Kumbakarna iya wis sapa satriya ing Jodipati Raden Werkudara wah Raden Werkudara iya kepasang yugya katuju ing ngene dene Raden Werkudara ketemu ana ing kene lilakno aku tak manjing ana ing awakmu netepi lawan darmane kasatyanku ingkang urung rampung lan durung purna bojo enak kapenak kondang wis ngumandhang ana ing jagat satra ing panglebur gongso wis satra ingkang digdaya sekti kalintang teko bareng kowe bakal manjing angganing Werkudara. Kowe kaya wong wadon lelemeran. Kowe njejaluk ana ing ngareping Werkudara. Ayo gunakno jiwaning kasatriyan. Wah, ora niat aku bakal tumindak karo kowe Raden. Ah. Sang Kumbakarna parandene angon kedheping netra Risang Werkudara sigra manjing angganing Sang Bratasena kaget nenggih panenggak Pandhawa weh ah Jelamprong nggih Kakang Mas. Saka ngendi? Werkudara pun Kakang ninggal negara Indrawati nampa dawuh timbalaning Sang Hyang Bathara Wisnu kinen mandhita ning Gunung Kutharunggu peparap Begawan Kesawa Sidi. Wondene kewajibane matedhake pepakem Makutarama. Wah. Sopo sing nampa pakem Makutarama? Sing nampa adimu Janaka. Syukur Janaka. Yen to wis entuk apa sing mbok upadi, ayo tak kanthi bali marang Projeng Amarta. Sumengko raos sing manah kula inggih-inggih matur dhateng ngersanipun Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang Mas, mugi iso saged damel tentrem negari Amarta nir ing Sambikara. Gemahari pahlawan jinawi krana pepakem Makutarama menika. Wah, ya tak jaluk pancen kaya ngono.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.